padeku wauta sang nareswara Tunai awi pangyo sampan hati mende tanpa lendetan mantung tanpa cangkelan apa payung mega bebale apa lah punika titahing Gusti ingkang menang ngampil gaiping pangeran wenang misesa tan wenang winisesa wenang masesa tan wenang kawasesa punika Jawata Injung Giri Kailas bebisik Sang Hyang Jagat Girinata ya Siwa Mahaguru ya Siwa Bhairawa nuju risa juga lenggah pareng ing bale paparyawarna kadhep putra kekalih nenggih Sang Hyang Wisnu ya Sang Hyang Hari Tuan Sang Hyang Wisnu mangkono pangudyas paraning indriya lamun kawijining lesan nggih putra ulun para gagi nyakeka mrene jeneng kita bingung kawan kersanipun Rama sebab apa kang gumelaring jagat iki wis ana regeman ulun babasan ulun iki wis keksi sawiring jaman lelakon kang durung kelakon lelakon kang wis kalakon amung jeneng ulun kang ngawuhi yen Wisnu lan Jisnu panjalmaning Wisnu binelah dadi loro upama kembang lan sarine yen geni lan urupe yen madu lan manise ngibarate kaya wujuding salembar suruh nadyan dinulu siji rupane nanging ginigit tunggal rasane mapan mangkono lamun sira sakloron trep minangka dadi utusaning adil minangka saka guruning jagat mula jeneng kita kepanjingan cakraning rat lan Cakrawati sinebut cakra iku bunder rodaning jaman jeneng kita kang ngobahake ulun
Tetela ora jejiban kula ingkang kasampiraken dhateng pundhak kula saha rayi kula pun Jesnu. Mulane kang mangkono iku jeneng kita minangka reksakaning jagat kudu manitis marang satunggaling satriya andheng-andhenging bawana. Wisnu jeneng kita manitis lair ana Madyapada dadi putrane Prabu Basudewa. Dene jeneng kita Jesnu ndak utus tumurun lair minangka putrane Dewi Kunti Kalibrata. Lajeng benjang menapa kula anggen kula minangka dados reksakaning jagat punika. Kula nggih bakal rampung jejibanmu lamun wis tumeka tandha pungkasaning jaman. Marang manungsa bumi ngambrang kati karonane kas wase aneng marga malaku sang kondo wastra mojo lang lalu malu ati Surya mangrang sang wayah umyus marwaryanto wis nggih titi purning gati sadulur tak lilani jeneng kita manjing ning alam panitisan maneh wanti-wanti mawon tuan-tuan tak satemah wenten aja nganti kliru panitisku nggih.
ulun pangabekti kula mugi kunjuk sandhape pepodo paduka ulun sangbang jagat inoto iya nggih titah ulun pandu gak tampa pangestuku tanpa nama kula pundi dados jimat dadosaken kagiatan raos manah ingkang titah pun pandu dene paduka njugaraken anggen kula nacak tarak brata iya pandu aja kaget ulun kang prapta sumrupa apa kang sira gayuh yen to pengin duweni putra kang bisa dadi lajeng keprabon bakale kasengaten wiji kang sira tandur ana kandhutan kang saka Kunti Talibrata samengko bakal dadi dengan bawana kang menang gaduh wahyu cakraning tegese putramu kang angka 3 iki kang besuke nurunake wahyu tumeka tanah Jawa mula enggal balya marang kedaton dudu kene papan awit putramu bakal roh padhang mung wae ulun titip paling ana tetenger Herjuna her kuwi banyu jur kuwi wadah tegese wadah panikisan Wisnu kang rumeksa kahiwarane jagat raya sampun kondangan anggenipun natah tarak ngatur nuwun ingkang garwa Gusti kula Kanjeng Ratu sampun babaran mijil kakung jagat Dewa Bathara kaya bener apa kang dadi gawe sambang jagat Dinata kang mangkono Yayi Gandamana wonten dewe sawis mau bolake ingsun bakal nganakake upacara saji kanggo laire anakku ingsun kang bakal paring pusaka namika anak kang mijil saka Kunti Talibrata nggih sendika wisuwaken
sinuwun awit saking pangestu paduka putra paduka sampun miyos wijil kakung sinuwun iya Yai kabeh iku amarga saka Yai Kunti Palibrata anggone rumeksa marang Jabang ingkang nekan sampun lahir den putra alhamdulillah alhamdulillah opat ya dah dia bisa tolak ya jan bisa cakek alise padha pakne irunge padha pakne mante padha pakne cilekanku biyen Semar ngantuk pidato derek mangayu bagya den dene paduka sampun anggadhahi putra ingkang kaping 3 komijil kakung Benjang dadak nentosi menapa enggal dipun paringi pusaka nami dhateng putra paduka menika iya Kunti wonten dawuh sejatine Jabang bayi kang sira kandhuti wis antuk dawuh Sang Hyang Jagadwirata lamun pusaka kang mapan ana nganggane si Jabang kang awujud apa sun paring ketenger Raden Herjuna ya Raden Permati Jabang menika saka nami Herjuna Her menika wadah Her menika banyu Guna menika wadah mugi putra paduka Kanjeng Ratu Kunti sinuwun Pandu sageta dados lamaning jagat lancuring dawa nggih ugi menapa ingkang dados sepuh danganipun tiyang sepuh Jabang bayi menika sageta dados priya ingkang sinulat sinudar sono dening para kawula dasih iya Kyai mantuk pamuji jalan kula sampun ampung jejiban dalu punika kula sak gayat kuwi sak kanca-kanca Rai wonten lepatipun munagunging pangan sama. Rai wonten kita kituling atur anggen kula gegojekan tuwin anggen kula apa ketek tembung tembung anggelar lampang menika kula nyuwun pangan Menapa ingkang dados lampaning lakon menika dados kaca bala. Iya Kyai Semar. Awit saking punika kula
kanca nyuwun pamit nyuwun mangkel. Ayu rahayu kasih nemu.